bayangan bayem-baye tanggung rembuyung rawe-rawe ring rawan para taruturi karanjang gondang kedondong dendeng sesanding tungtungan gude bengok-bengok manguk-manguk wah Kakang Brajadenta gawe wirang gawe isin ora nyono jebul kowe mbalela merong kampuh jingga kuwi dudu traing satriya nadyanto wujudku wujudmu kuwi buta nanging anak aratu iya Kakang kowe aja rusak ajak-ajak kowe aja mbebudhek banyu bening Braja lamatan Braja wikalpa buta goblok buta kemalan badogan isamu micek karo gaglak ora iso mikir kanthi wening kowe kuwi ya calon ratu wong loro kuwi aku barang ya kudu nglenggahi dampar keprabon Pringgondani ora sah kowe ngomong kaya ngono aku ki wis ngerti eneng lelakon kaya ngene iki janjan sing ngrusak wong Pringgondani malah kowe Lati karo pakarti ora nyawiji ucapmu karo batinmu geseh. Jan sing goblok iki dudu aku sing pekok iki jane malah kowe. Ora susah akeh-akeh sing padha dirembuk Gatotkaca kon katon men rasa nyumbari karo anak Prabu Gatotkaca. Braja mungsuh braja maju kepara ngarsa ketandangan kowe. Tataruta saking kutha Sangkuru kula yen tanamutusa sang Sri
Praja Musti wonten dawuh Kakang Mbok. Piye kabaring nggonmu? Boyong kelawan kakangmu Braja Tenta. Waduh, ketiwasan. Dinten menika malah Kakang Braja Tenta ngetingalaken kaprawiranipun. Ngetok kadigdayanipun. Kados pundi Kakang Mbok? Ora patut, Kang. Kacarita duka yayah sinipi Dewi Arimbi bubut midhanget padulur ingkang rayi nggih Sang Braja Musti Kalamata Braja Tenta Balela mawantu-wantu dukanira Dewi Arimbi risaksana ing mangke sigra Triwikrama ical wujuding putri sami sakala jerit ajle-jle kang pindha raseksi. Triya mangun kung kanduan rimang lerena tanpa kanen pangabekti kula katur Kakang Mbok. Ora susah kowe ngatur pangabekti. Otek bebudenmu kowe Braja Tenta. Ora mantra-mantra yen to kowe putrane ratu. Ora kena kanggo paugeran tembungmu. Kenang apa yen pancen kowe iki kepengin jumeneng ratu kok ora biyen-biyen kowe lambemu kok meneng bae. Nareka semono ra wis tak tarita tulungane kowe nyebut calanang Braja Tenta kowe jumeneng ratu jare kowe ora gelem. Negara mbok pasrahake aku jare arep ngupaya kautaman piwulange Kang Mas Bratasena. Nanging kenang apa saiki tembungmu kaya mengkono? Ha tobat. Aku pirang aku isen aku Braja Tenta duwe sedulur kok dedapuramu kuwi. Kakang Mbok menapa kula lepat menawi kula nyuwun kamukten negari Pringgondani kuwi to bener. Jaman semono aku ra ya wis kandha karo kowe. Nanging ucapmu kepiye? Ora coba. Negara mbok pasrahke aku. Rak rikala semanten. Kala semanten derek pinanggih nalar kula. Dina iki wis ketemu nalarku. Tak jaluk negara Pringgondani. Ora susah dadaku nyumbari Gatotkaca ayo. Mbokne Gatotkaca. Dadi aku ayo nono. Yo Kakang Mbok. Najan kowe iki sedulurku tuwa. Yen pancen kowe mbelani anak ayo. Ketokno kasekten. Maju tak gateng pecandasmu kowe.
Doro Kresna kakangku apa kena gigiran kaya ngene kok malah kowe iki enak-enak sing pereng kae sapa Arimbi mungsuhe Braja Tenta Arimbi kuwi apamu Arimbi kuwi bojoku lah iya kena bojomu perang adus keringet adus getih kaya ngono lah kok kowe ora mbelani sebab apa kok mbelani lho iki rebutan Kamukten negara Pringgondani Kamukten Pringgondani ben diurusi wong Pringgondani aku mau ora melu-melu diarani aku wong murka diarani aku wong pamrih aku gelem milik negara Pringgondani Braja Tenta Braja Mudi kabeh sadaya pitesi mudhar biyen-biyen negara Pringgondani rasah taren karo aku lah iya sing perenge rak bojomu iya nek nganti cilik loro gedhe temekaning pati piye wong gelem urip kudu gelem mati mati kuwi wajib lah piye kuwi oh alah angele guneman karo penyanyi siji kuwi bojoe kok lah iya nek aku ya tak emane-eman truk bojoe kon perang aja meneh kok perang dingetke wonge ra entuk aku tak tutupi godhong ya padake panganan ora lah iya yen nganti Yayi iki cilik loro gedhe mati nek kowe iki meneng bae apa ora kapitunan mati golendeh ra ngono kok nek lambemu dijejeli kuku pancana kemudian wingo Kresna kakangku piye aja mbok pradulke karo aku kowe negara Pringgondani ben dirampungi wong Pringgondani Gatot Kontematang aku ora melu-melu piye Petro ndaramu Werkudara iki nggih bener nek kebeneran nek niku kula ngarani. Wis sing lakoni nggih penyanyi siji niku nek liyane nggih